mesti nurep jroning ati. Saben gelaran Ketoprak Wahyu Manggala ugi kunjuk kagem para kursi-kursi ingkang satu hudat kekotongan. Dadi penontone mang sore rame iki kok do gak enek gek ning ndi le. Mulih sesuk do kerja, sesuk Jumatan. Do ora leh Jumatan Mas. Mosok perkara Jumat kok terus do mulih to Pak? Iya tahu aku di nganane seneni modin maining pedak semua-semua do ndelok toprak esuk-esuk semuan kotong blong. Lah ki melu Jumatan. Melok aku wong karek wong loro aku terus balik misan. Lho. Lah laras sida Jumatan. Dan sida terus tak leh setu ngono aku. Ya melu Jumatan apa? Jumatan apa wong karo modin malah tukaran. Orang ngono wong Jumatan kok iso tukaran karo modin iki lho. Yang Jumatan tak kaya bonus aku malah diamok. Lah kudune iki modin ya seneng nek mbok wenehi bonus. Lah nyatane lah ning kok malah diamok iki mbok wenehi bonus apa? Tak tambahi sak rekaat. Aku Jumatan kan jane rong rekaat, terus tak imbohi sak rekaat dadi telung rekaat. Modin muring-muring. Wih iya aja sini-sini uang apa? Ada isen apa yang kayak katoan? Lah nek katoan itu ya katoan. Gak terus. Kue ini elek-elek bapakku loh Pak. Aku sakit diangkat dari tambir masjid. Lah dah lah. Kojo tambir masjid apa? Tukang ngurusi masjid itu apa tambir masjid? Gusti, gusti. Iku jenenge tamir. Dileh ya? Dileh ya. Ket bian ki yo tamir ora ana tambir. Aku saking tambire kaken terus tak kei tambur padha mendem. Lho Pak, Pak, perkara trae tamune dulur lanang Mas Tahar, Tahar karo Mbak sapa? Mang Nur, Mbak Nur. Ah. Karo panjenengane Mbah Kong, Mbah Putri. Iya. Sing penting kan kajate wis kaleksanan. Kaleksanan yo kaleksanan. Neng omonganmu lo tak urus. Apa? Secara tidak langsung. Delok sampean bikin maluku. Iya timbangane Banjarmasin ya nak maluku. Iki omongane gayame kaya wong jak ya. Kok Banjarmasin barang lah opo. Lah tilas ning Maluku. Dak long ning Banjarmasin. Enak ning Bali lo melok ji. Ah, masyaallah. Maksude iki kowe iki aja gawe isinku. Mergo omonganmu ya Allah Pak, Pak. Jumatan kok mbok tambahi sak rekaat. Ya bener nek kowe diamuk modin wong lumah.
Lomo ya lomo ning delok-delok lomane. Nek kowe menehi barang utawa wujud duit, sedekah, mbok luwehi ora apa-apa. Ning nek jenenge salat rekate ya aja luwehi ya, Pak. Lho kene. Ya ora entuk ya bener kowe diamuk modin. Lho modin sing goblok. Ya kowe iku sing goblok. Lha lha wong kandhane akeh wis diangkat tadi tambir. Oh. Tambir meneh. Takmir. Yo yo. Lah kowe iki diangkat takmir kok malah Jumatan mbok luwe rekaate. Lah karo ngene. Ning ndi nggon ki nek rekaate wong Jumatan iki rong rekaat. Tunggale salat Idul Fitri, Idul Adha iku rong rekaat. Idul Adha iku korban. Iya. Ora tau melok salat nunggoni wedhus kok. Bener iku. Umume Jumatan iki yo rong rekaat. Maghrib, isya, subuh, duhur, asar. Iku rekaate ya dhewe-dhewe ora padha. Turneh gayane nek omong rekaat, ketoprak apa iso sembahyang. Lah wong ketoprak ora iso sembahyang. Kowe iki bento apiye le, Pak, Pak? Ngetoprak kok sembahyang iku ora malaikate bingung roh kentongan. Allah Akbar tong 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 dang tak nuning nuning nuning. Bar wis malaikate. Seah, maksudnya sing mbok omongke iki nalika pas ngetoprak ning panggung ngene iki apa nek wis rampung? Lah ning panggung ya ora iso, wis rampung ya ora iso. Lah nek ning panggung ora iso, ning nek ning ngisor ya iso. Kandha sapa? Sing kandha aku. Alah, alah, lagi iki melok sapa aliranem. Lho, aliranku ya Kanjeng Nabi Muhammad to. Taurat. Kowe iki bento piye wong Kanjeng Nabi Muhammad kok mbok takono kowe roh iki lho. Lah nek aku bento kowe dak stres. Lah kok iso? Lah kuwi apamu? Bapakku. Lah kowe apaku? Anakmu. Lah nek pakane bento anake lah apa? Mbok gendeng. Dadi keluarga kene iki keluarga edan. Bapak Ibu monggo mirsani dagelan keluarga edan. Ono sing luwih nemen. Wong keluargamu dhewe kok mbok edani dano. Lah ono sing luwih nemen. Sopo? Mogot. Lah kok iso nemen? Wis rada gelane nek edan karo bintu karo stres nek dinggone ndekne ketuane wong edan. Nek mogol nurung sepiro. Sing paling nemen neh iki ana. Sopo? Sing duwe gawe. Mbah Sumi, apa? Mbah Sumi. Mbah Sumi, Mas Tahar. Iki berarti klebu wong, Pak. Wong bintu. Sopo sing kandha? Niku meng. Wong sing bijaksana. Bijaksana. Loh, ora bijaksana piye? Wong dagelan bento kok diklumpukno. Mulai ijek dibayari. Sing ana sing bentone sapa? Petinggi. Iwan. Mas Iwan petinggi krikilan. Iya. Lah iki trahe melok krikilan. Lah iya, wong wis roh nek ame nanggap wong bento kok dijini. Kowe aja muni polisi nek dibedhel dasem iku lho babinsane jane kuwi. Lah kowe ku ya ngono keluarga mbok edane dano. Lah piye lah? Lah sing bento ki ya kowe kok iso. Jenenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki kan utusane Gusti Allah. Tahu ya dikongkon. Loh. Piye to ki? Lah kowe iki jane agamamu apa to, Pak? KTP ku ya Islam. Lah nek agamamu KTP Islam kowe kok ora ngerti. Kowe mbiyen tau syahadat apa ora? Gung. La ilaha illallah ya Allah, Pak, biyen lairem ki diadani panem apa dipisui to, Pak? Lah, aku lahir langsung disetelno dagelan kirim. Mulane aku Gusti, Gusti paring ono ampun. Ngene lho, Pak. Wong nek beragama Islam utawa sing arep masuk agama Islam mesti maca syahadat. Unine piye kowe nek roh? Maca syahadat. Unine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Roh arepe. Yo ngerti to, padake wong bento apa rupane koyo patok kuburan roh. Lho jajal artine apa? Asyhadu alla ilaha illallah. Heeh. Artine tiada Tuhan selain Allah. Terus wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Saya menyaksikan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu utusannya Allah. Saya tak teko. Tak jawab. Kowe roh syaraté dadi saksi. Syaraté wong dadi saksi siji. Siji mripat kudu weruh, kuping kudu krungu lan ngerti apa sing bakal disekseni. Kowe mangkon.
Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Muhammad utusaning Allah. Gusti Allah. Kowe tau ora Gusti Allah ngongkon Muhammad. Kowe dadi saksi abot lho, Cung. Tambir masjid iki lho, Mbok. Tambir masjid. Pertanyaan em iki piye? Iya. Pertanyaan em iki piye? Sing jelas jajalan. Tetep tak jawab. Oke. Iki lho jalukane Mbah Sumi yo. Iya, wis tetep tak jawab. Iya. Kewan kondo. Saya bersaksi tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Saya juga bersaksi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusannya Allah. Sarate wong dadi saksi. Meripat keruh. Kuping krungu. Terus. Ngerti apa sing arep disekseni. Sing guri dhewe garis merah. Seret. Ngerti apa sing arep disekseni. Ngerti. Nalika Gusti Allah perintah Muhammad kowe ning kono. Enggak. Lah kok wani nyekseni. Toh lah gayam kok muni Gusti Allah. Kowe roh manggone Gusti Allah piye, Cung-cung. Gusti Allah manggone ning ndi? Ledalah. Gusti Allah iku tak kandhani. Iya. Rungokno kuping kempak. Iya, iya. Buka gobokmu, Pak. Iki mang wis wong rajang bakus takon metu kabeh kupingku aman iki. Ndek awan mosok kuping kok ana wong rajang bakus. Piye? Gusti Allah manggone ning endi? Gusti Allah manggone ning gone. Gone sapa? Kami tuwa. Langit sapi itu. Oh, berarti kowe mararana ning langit terus jagongan ngono. Angel, angel. Gusti Allah iki manggone ning gone ati sing suci. Kalbu mukmin Baitullah. Ning jero ati sing suci kuwi dunenge Gusti Allah. Awakmu dibedel jrek, atimu didelok Gusti Allah ning kono. Yo gak enak. Lah mulane ora roh kok mlete. Aku sing roh menengae. Ya Allah, pertanyaan kok angel meneh yo yo. Lagi iki dagelan ditakoni Gusti Allah manggone ning ndi? Trae jalukane Mbak Sumi yo meneh iki. Ada pertanyaan, ada jawaban. Iso gelar kudu iso mbuak. Kudu iso gulung. Lah yo nek digulung terus dibuak wong pempes tok engko apa? Iso. Lah itu. Iso gelar kudu iso gulung kebo sapi sing digugu kelohane. Nek menungso entute. Lah dalah. Omongane pas omong banter entute. Iku songo. Aku sing takon, aku sing ngrungokno. Gusti Allah manggone ning ning dhuwur lemari. Enggak percaya Gusti. Kowe iki kesambet apa to, Pak? Jekrifir one mbok padoni. Wong edan apa wong gendeng? Ana Gusti Allah kok ning dhuwur lemari? Uang iki omong, aja mau omong tok. Kaya kowe wani nyekseni wong ora tau roh. Nek aku kan wis roh meneng ae aku. Lah wong dawuh iki ayan jan kaya ngono. Lah sing parah iki kowe iki kok iso parah. Ana Gusti Allah kok ning ndur lemari. Lagian Mbah Joyo iki lho. Aku sing ngandani Mbah Joyo mah pojokan sing ketampur sari andeng ame Mbah Jan. Ya ene pojokan. Ning pojokan kae. Lah iku sing roh malan ape magrib mang roh. Wah, kowe ngantek kok. Roh Gusti Allah. Ya bocah iki. Takoni, Pak. Sesuk nomere metu pira? Gusti Allah mbok takoni nomer. Iku lho sing mbah iku lho. Ora Gusti Allah e. Mbah Jan. Mbah Jan. Nek wis ngerti Gusti Allah berarti kuwi klebu. Wong ngerti saurunge pinarak. Ngerti saurunge pinarak. Lah iya. Nek mbok takoni nomer kowe ora ngarah dipikir piye-piye. Langsung ditongi tanggalan apa meteran. Pilih dewi ngono mesti. Gusti Allah dadi manggone ning dhuwur lemari. Jajal rodok maju. Kok iso Gusti Allah ning dhuwur lemari iki critane piye? Sore lara-larai piye? Sore mau aku ora turu. Iya, digugah anake wedok. Heeh. Padhe, Padhe Sendur kapureh mampir teng ngene bapak. Lho, napa nduk? Duka kangen kalih jenengan. Ora aku. Ber. Walah ning kono jebule dicawepaki. Barang dengah. Mejo karo kursi tok. Loh, ora dicepaki jaminan. Lah iki tamu ta apa wong undangan ora omong-omong kok aku yo nggawa gedang kok kene karo semangka. Ngene iku yo wonge melok iwut mangan kok aku yo gumun ngrasakno. Bareng kowe mertamu rono, blas rak ape magrib.
kowe jek sembayang perandur. Nek nang sing ngejak ya gelem aku dhek aku ya. Ya wis aku tak budal sik tak adan gak ngono. Wong engko wayahanku ngimami. Dekne budal tenan aku ya ijek udut. Gang dulu balik. Lho kok balik napa dhek? Masjid tutup aku ya ngono. Golek masjid liyane ada aku ya. Sah ora ana masjid kok tutup iki gak ana. Padake toko wae. Lah ya nek menawa barange wis entek. Jenenge masjid musala langgar nggon ngibadah ya selalu buka 24 jam. Woi kaya Indomaret ae. Ya tenan terus wong balik. Terus wali songkokku men tak kek ndi ya Ndur. Sing rasa apa Dik? Barang dengengek ning Ndur. Ya Allah ning kono to kuwi. Gusti Allah ning dhuwur lemari. Ya, ya Allah. Ayo. Jan kok ayo derono ditakoki. Terusan de yo ora ngono. Jan. Ya Allah. Ning kono campur sari nek dibatalno lho. Mbah Jan. Oleh. Bapak Sendor. Ada apa sih? Muridin Nabi Fir'aun. Apa Raja Fir'aun? Iya. Tenan kono to. Aku yo melok tengok-tengok. Kowe karo Mbah Jan iki salah paham. Lho, paham ora melok kok mbok salahno. Mau aku karo Mbah Jan kok ora enek paham. Walah bogel bako, bogel bako. Maksudnya ini salah pangerten. Ya aku ngerteni apa? Wong aku gak ngerti apa-apa, saya ngerti Mbah Jan. Maksudnya ini salah tompo. Aku gak nompo dadah wong jajan ini sing gowo aku kok. Aku iso nompo. Aku ya gowo gedang goreng, apa gedang godok karo semongko irisan iku mau. Ngene lho Pak, tak jelas no. Ben aku ra mumet, ben aku ra bingung. Loh, nek mumet kiram langsung ngombeni kombandri. Mati aku. Maksudnya ya Allah ning kene to. Yo, berarti kan ning dhuwur lemari. Iku ra kok Gusti Allah metangkring ning dhuwur lemari iki ora Pak. Ngeyel ta iki. Ora. Ning kuwi jenenge nyebut. Ora kok ketutok umpama goleki rokok kok ning dhuwur lemari. Aloke mesti yo ya Allah ning kene to. Yo berarti ning dhuwur lemari Gusti Allah. Nek iku nyebut yo Pak, nyebut yo but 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 but. Darang ngono piye? Walah yo yo bener bener. Maksud iki ya Allah ning kene to. Gak percaya. Ngene lho Pak, umpama tak gambarke wae. Ora kok ning dhuwur lemari to. Umpama aku lah mlaku ndelalah. Yo. Kok kesandung watu, mesti aku lah yo nyebut to Pak. Mergo sing dipercaya iku mung Gusti Allah. Ya toh, kabeh iki nang tangane Gusti Allah. Gusti Allah di tangan iki. Ya ning astane mesti. Mosok ngampleng di asu. Aku mlaku terus ngandung watu. Mesti aku yo nyebut, ya Allah, aku kesandung watu. Oleh ngaleh ya apa iku? Kok wis ning watunan. Wis apa ning dhuwur lemari nek ning watunan karepem. Karepem wis gah. Saiki nek sesek kaya selamat gobok. Jadi emosi apa? Belum deh. Lara emosi gue piye kok bantah karo kowe iki ra ono menange kok. Ra ngalah menang wong aku tau menange mulai jadi cekel polisi kok. Mbok kon kowe malah kalah aku malah. Kok kok iso senenganmu. Lah gini ya. Iku kuwi ra kok Gusti ono ning lemari yo ora. Ya mung nyebut iku ketuku kok ning dhuwur lemari. Iku wis ora roh ngeyelan. Dablek tenan kek ku asline. Yo ora kok dablek apa? Aku ki membela yang benar kok. Kaya Haji Roma Irama. Membela yang benar dan membela sing akeh duwite. Ya aku yoga. Lah nek kowe bela sing bayari. Lah iya. Aku nek ning kene ning daleme Pak Sumi karo daleme Mas Tahir. Aku ora mikir duit lah apa. Walah gayam. Jambunan krikilane podo karo desaku dhewe. Aku gak mikir duit. Sumpah? Sumpah, tenan. Lah wis dipikir mogol kok lah apa aku mikir. Sing mikir dak mogol. Alah ya wis suwe. Lah iya wong trek. Lah tapi kowe kan gelem nampani. Sopo sing nampani? Lah bayaran kok ngene bos apa ora mbok tampani kowe? Transfer. Wah, berarti kowe wis direkening. Duwe. Rekening apa, Pak? Wis trek. Aduh. Aduh yo yo, bener bener nek roh Gusti Allah ning ndur lemari kuwi. Lah iya. Rekening kok listrik. Lah listrik kok ora rekening. Yo ana ancen rekening listrik ana ning gunane ora kuwi. Nek nggon transfer duit, transaksi duit liwat ATM, iku jenenge yo rekening ATM.
Bank BRI apa BCA? ATM itu elek. ATM mau elek. ATM ini singkatannya apa? Anak tapi mesra. Elek. ATM ku yo ora iku singkatane apa? ATM ki singkatane yo ATM. Lah kepanjangane? Yo ATM. Kurang dawa. Aku tau nduk ben dawa nelolor ngono modele yo. Wangkel ae aku. Lah wong yo ancen assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tuk. Atuh, enaknya ayam goreng. Lah iki malah ipin-upin teko kene. Apa ne ipin-upin? Iki opo cahe? Rene le melu jagung. Aduh, Kak Rus. Aku asline ora gara-gara tak delok jam 2 gak metu aku. Lho, cuma metu bos, metu kok kuwasa. Rene ra metu malah ra lega. Malah ra lega ora dadi bos. Aku tau wong bos gak metu. Ya apa? Lho, aku iku praingan ora metu kemeng ning omah. Maksudnya ora lega iki ora lega penggalihe sing digawe iki lho. Oh, aku tak bos. Lah kene sing di bayari nek ra metu apa ya ora malah dadekke gelo kok. Sia. Iki rembugmu metune apa? Gak ro. Aku cek cilik kok. Gak mudeng aku. Mas pikiran kok ngeres. Omben ono rinso. Terus karo sikate sisan. Gak terus. Sia setuju rek iki aku. Sikat sing resik lho. Gak. Aku tahu sirahku ngeluh ngeres ngeniku terus ana sponsornya. Minum Baygon sayang. Wong kok so. Loh maksa. Pikiran kok ngeres kabeh. Sing ngeres apa? Maksudnya ora tak pisah ngono lho. Aku ora metu rene. Lah iya. Lah kok metune teko metu ngono. Ngono apa? Kowe iki sing ngeres. Wowo. Bocah iku koyo malah ngopersen nemen. Mana ngombe super par? Malah do tukaran, cong-cong wis ger, aja tukaran ger. Cah cilik kandhane kok angel. Salah ya aku gak mbok sangoni nemu. Le, gol, aja tukaran yo le. Sejo sangoni 6000 yo. Cah cilik-cilik kok do tukaran. Tak tukokne sosis. Iku malah koyo dadi tian kowe. Ora. Ngeten lho Mas. Memang jenenge wong urip. Nek gak urip ora bakal teko kene. Ya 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 ya. Kudune nek ora kudu ya aja dipaksa. Wong nek ndek kekarepan ki kudu jumbuh karo atine. Yen gak mantep aja teruske, yen mantep teruske. Wong perkara nek ana perkara ya dirembuk, dirembuk sing apik ngono lho, ditunggoni wong tuwa kok tukaran terus. Seh, ana sing guyu kaya pitik ape ngendok. Kok napa? Guyu kaya pitik golek tarangan kok. Sing tak karepno. Iya iya. Wis karepem piye tak turuti nggir waton aja njaluk medune lintang truning bulan ambrole langit sapitu sapelu sapapat saptimone sapitu iki ana Gusti Allah ning kono jare ne cah iki lho jare nang dhuwur lemari ngaleh ning watunan agekan disaduk rokin nang to bocah kesomben diaglani mlebu ning neraka cangkeme diblekrek sik aku sok ben nek mati cangkemku moh tak gawa. Lah ki arep go cangkem opo? Tak titipna, cangkem sumur gak kambang. Mulane aku kit mau pikiran aku. Nggih. Perkara omonganmu karo omongane anakmu iki mau. Aja dipikir. Aja dipikir. Lah opo kowe mikir? Mikir bojo mae lho. Mikir kok omongan. Dipikir. Omongan mbok pikir yo ngelu nganggur to. Lah kok kene wong loro golek dhuwit kok mbok pikir malah cacat pikiranmu. Aja pikir. Pikiran kok mbok nggo mikir omongan. Senggara entuk dhuwit ya tukaran ngene iki. Engko ora terus delok promosi. Minum Baygon sayang. Watuk. Watuk ger. Ombeni obat merah. Nek Mbah Sumi kowe ndang turu embah wis. Ora iso. Wong Mbah Sumi kelaku. Lho kae cengkeh ah. Omongan kok ora ana luruse belas. Lho terae nek lurus iki iso kecemplung kali, Bos. Aku tahu lurus kecemplung kali.
Lah kok iso? Iso. Lah wong terus lurus. Wis ning jumbo ana kowe amek lurus cemplung malah tegoro. Kudune menggok barang. Kowe iku yo gawe arep nyemplung. Duh, nyepedah antuk jegur kalen. Aku njajali kok. Nah iki kisah nyata. Nyata aku wong aku turu ning gone benggangan kali nanas karo gua plokan dikudungi sake. Diangkrit teng. Wong dang kluthuk terus. Darani tabrakan mati. Aku keturu loh. Mulane go, mulane ketoprakan. Mulane to mulane, melu ketoprak iki sing arang-arang main. Kowe iki lho ketoprak mbok kon main terus kok rese mera umum. Ketoprak mbok koyo lumprahe ketoprak liyane. Prei. Mosok 6 sasi kok lagi prei 3 dina wingi to. Aku mulai pisane omahku diadep nang ngidul lali bokonge endi lawange iki aku ngantek menek gendeng. Ya Allah Gusti, Gusti. Ning dhuwur lemari mbok celuki terus ae rambana. Jare wis ngalih ning watu. Kowe emang watune tinggo gawe pondasi. Sing tak karepne iku ngeten lho. Iya. Bagi orang sing ngerti mungkin ae tembunge alah wong cang. Ketibo kae jam piro, Pak? Aku jam 8. Iya, Pi. Ya 8 esuk iku ngantek wadang jam 9:30 wong dikudungi sak. Lah kok iso tiba lah. Ngene ku jekno wong wedok nangis nggawa tembor niku ameh disuteni aku. Malah nggawa godhong bae. Mbah Sumi ayo dondake. Mbah. Hei, aja pur arek. Aja pur arek. Wong aku iki ape genahno tenan lho kok malah. Ya ya genahno genahno. Sing keselio sing. Maksudku iki ngene lho, Mas. Elek-elek ngene iki aku iki ketuamu lho. Lagi menyadari to kowe nek elek. Elek kok bojo maju. Aku pengen. Pengen disantet mbokku. Saurunge disantet aku nyantet sih. Gayamu. Aku tahu diombeni obat kebelet. Tak ombe sok guser-guser. Ngene ku ndekne anggone. Ayo Adik, aku PPKK. Lah wong awan yo ayo PPKK nganti gak umen pakai kapek-kapek. Lah wong kene rekeninge BCA BRI BNI yo. Padake kuwi rekening listrik. Kok pengen dibujuk nom. Malah selawase urip gak mbayar. Listrike jebrol. Aku tahu tanda tangan listrike wong iki dijalu duit 15 juta. Kowe kuwi kakek aneh kowe. Iki nyoto iki. Listrik enak-enak 900 watt ya malah dadi 1300. Lah ngene iki mbayarku anggar sasi 2 juta 2 juta. Bayar kowe. Lho nek adike. Lah sing tanda tangan kowe kok. Lah salah kowe gak eneng. Kowe kelon ae kok. Salahe bojoku ayu. Aku pengen. Wong kok ngeten lho sing tak karepno. Ya bener sampean iku Islam. Islam aku. Islammu Islam KTP. Anakku wis paham. Yo. Paham, nek aku wis paham betul. Yo. Saiki mosok ana Gusti Allah kok ditakokno manggone ning ndi? Siji. Sing nomor loro. Wani-wanine seksi. Iki nuwun sewu iki di streaming lho Mas. Lho kene wong pirang-pirang lho Mas. Lagi ana wong salah ndelok streaming, salah ndelok. Lah nek kepengin gak ndelok ora dipateni nun. Streaming. Yo apa ora? Yo. Kabeh wong Islam iku tetep nyekseni yen Kanjeng Nabi iki utusane Allah. Kira seksi iku syaratnya piye? Jajal, sampean mau ditakoni ngono jawab. Omongan karo wis ta? Dengekne ben rodok pinterne aku. Aku biasanya angger saya dhuwur wis sok pinter. Tak jawab ora Mbah Sumi. Lho kudu dua jawab no wani ngomong. Kudu no. Iki men lho wani gelar kudu wani ngluntung. Kaya wong banter dadu ae. Lah trek konangan ora oleh diluntung. Mbok bandar terus ya kowe dikuproki. Mulane aja bandar, sadaro, ora usah banter dadu lah apa. Ketua ketoprak penak ngene banter dadu barang. Lah kowe lak kon anu kok tombok togel. Lah aku seorang ngarah tombok saiki. Lho, lah sebabe apa? Aku bandare kok saiki. Sing adol aku mbok kon tombok gak tekor. Iku ya padha wae. Ya iya. Malah parah. Lah aku biasa. Wongi mbok aja kulino judi. Judi itu pekat penyakit masyarakat. Wong judi slot wae arep diberantas karo pemerintah. Hah? Akeh wong bangkrut gulung koming gara-gara ngeslot. Pegatane perkara judi slot iku berarti wong sing kentuk goblok. Slot kok ngantek tinggu pegatan.
Mulane aja ngeslot. Duh, aku ngeslot terus mulane ngantek ndek anak papat. Wangger tekan omah mesti ngeslot aku. Aku tau gak ngeslot pisane bojoku ngeslot. Malah teko kono. Malah aku kok malah rembug hubungan intim. Ya, ya sekater. Oh. Mulane aja kulino ngeslot. Nah. Lah kowe gayame ora ngeslot. Aku jajal kok mau. Jajal contoh sing do kulino ngeslot ki nggo contoh Mas, aja Mas. Lu malah marahi elek. Contoh iki apik ora? Elek. Contoh ngeslot kan elek. Lah iya. Lah kok mbok kon nyontoh? Iki ketua piye Mas Otem? Mau menjerumuskan diriku. Oh, tidak bisa berkutu. Maksudnya wong sing kulino ngeslot niku kados pundi? Iku dienggo contoh. Iki kacau menging ning ngongkon. Iya ta. Aja ning diganduli, aja. Ayo ngono. Maksudnya iki nek wong kulino ngeslot kedadeane iki ra bener. Wong tombok dadu ae kok apa meneh kok ngeslot tombok sing ora ngerti kok mbok kon nggo contoh. Lah iya, iki lho pertanyaane. Maksudku iki nyonto sing elek aja kok kowe tumindak keslot. Wong keslot ki tundune kepiye, kahanane dadine kepiye? Iku sing tak go conto. Wales. Santai wae, Bro. Sak pap kasa. Duk sak pap kasa. Bak pap kaba. Sap rok pap karo. San. Unine piye, Pak? Kok bengkok. Sabar, santai wae, Bro. Aman. Nek ora titik. Ora aman iku piye wong kowe melok ketoprak laris. Ya aman. Ngeslot. Iya. Iki ngrembug keslot. Aja ngrembug sing teko neko-neko mergo apa Mas? Saya rada anu kuwatir. Dalam hal ini contoh wae. Kayak contoh nah sampean nek delok nang gone medsos antarane Habib, antarane ini dadi adu domba. Ini lho. Sing menjadikan ketakutan nang gone negarane awake dhewe. Slot iku ora kok slot sing tak omongno ngarep mau. Ngarep ndi? Ngarepmu mau. Kabel. Kok kabel? Lah ngeslot. Sing wani seksi mau lho. Oh. Oh, eta ron. Mulane tolong ini jangan mohon maaf iki hanya sebatas dagelan. Tapi kita juga memicu dan memberikan solusi yang terbaik. Meranggone apa awake dhewe. Mergo ana tetembungan niko. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi sampai sak entuke. Iya bener. Jangan takut aral menghadang, takutlah pada rintangan. Jungling nekat troy. Itu pancuran sawe. Ini raumum. Oleh numpak helikopter kok ceblok rono. Aku dikandani Mas Lintang hati. Gini. Wong kono gel ono wong ayu parah. Lah aku roh nuntuk wong wayu tanggane bojomu. Wawake kuning rawas dengan kene. Rambut tuh, wow, buatin aku wes jadi tanggane mogol kayak aku, tak takut. Dalamnya sebelah pun tidak, ini aku terdijawil di Donorono. Terus dia gadah orang tua, mando. Iya. Purun tak pake pacar mesem. Iya. Bareng ada tanggane liwat. Desendor, wong iku gak iso omong gak mingung. Layak kok mau duding-duding gak romanto. Lho, ora apa-apa, Pak. Pengen bojo lah. Malah genah ya ora kenek nganu cara tukaran malah apikku. Mok juguk tok. Piye? Matur nuwun, Mbak Sumi. Mbak Sumi. Sehat selalu nggih, Mbak. Alhamdulillah. Berkah barokah kangge panjenengan. Khususon kalih panjenenganipun Mas Tahar. Tahan. Terima kasih nggih. Wis diaturi lek-lekan. Mbak Nur. Matur suwun. Muga-muga tansah pinaringana karahayon. Alhamdulillah. Pinaringana rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Amin. Matur nuwun kabeh. Nyanyi. Nyanyi. Jam loro kliwat. Mergo main sore. Monggo katuran tetembangan kunjuk kagem keluarga. Iki lho,
Dulur-dulurku gempal, dulur-dulurku juwono. Juwono. Aku ku biyen iku latihan dagel iki ning gempol ning sayur atau ditanggap wong gempolan. Wong tanggapan ning kono ya larang. Sapa? Ayo kanca-kanca ya sudah mesti. Kemu iki lho. Lah aku iki tau marung karo Mas Aris ning warung gempol kono pas ame campur sarian. Heeh. Dino manggolo kok regane piro to, Dik? Aku yura mudeng Mas niku anune perusahaane Pak Mogol aku yang ngono. Jane kene yo padha ngarepno nek gelem 7.5 ngono. Aku yo langsung jangkrik ketoprak 7.5. Lho jangkrik regane piro mok 100. Mboten jadi pun ampitan wingi minta tapi wis gak iso. Nggih. Matur suwun. Yo nyanyi. Jalukane apa? Turutono Mas. Iya kala-kala. Nyuwun apa? Aduh-aduh kong gempol. Jauh-jauh dati Mas. Hati. Lintangi hati wis yamono yamene gak ketemu alhamdulillah. Jis, iki gelem ora nonton Wahyu Manggolo kerti perkarane apa? Perkarane apa? Bar tak tukoni HP loro. Oh, aku lintangi hati. Loh, kok lintangi hati? Dadi hati iki pas lintang asmara sing jaluk. Gendinge dadi hati ndelok kuping mesti. Tili ono, ono apane Pak? Oh alah, ono pitik angkrem cong. Golei. Gila nek ono butrune. Ojo dadi hati ah, apa ngono? Sing anu wae, ojo. Iya, apa Mas Rokim ya? Liane, liane ojo nganu ya, dadi hati. Wong lagu kok dadi hati ya Bos. Lah, lah nek dadi hati mboten napa-napa to? Lho, ojo ojo sing sekali-kali campur sari. Sing anyar lho, sing dadi apa? Sing ngetren lho. Sing ngetren ngopo contone kaya dadi hati ngene iku lho. Ojo iku. Wes ono iku yo kanggo panjenengane Mbah Sumi sak keluarga iku yo klebu Jawa tapi kawak ning aja sing anyar dadi ati ae. Monggo yo apa Mas nyuwun pirsa karo kanca-kanca ben dinggo sangu kondur nang gone dadi ati lah mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Didijeno iso kok. Ngiras pantes ngaturi pamundutan saking simbahe pergi nopo dadi ati. Kula mireng wau siang kan pamundutane kok nuansa Jawa-Jawa. Wah. Berarti kan remen geding-geding Jawa. Oh iya iya iya. Dadi ati bahasa Inggris tok aja. Delok kok pengen jae wis netes ta urung gitu yang krem. Yut memang gak watu ra yut. Iya iya kok sak trek yut tanggane mundhak sih omah. Rek dadi ati terus kei kopine tati kopine tati kopine tati. Ya wis dadi ati langsung ae mari. Aku kok wes ayo dadi-dadi. Angile ra umum. Oh sing angel iki kowe kok. Lah menane aja digarap mundak entek wektune. Ayo Mbak Sumi. No nene dang. Dadal dilanggam kiriin ngoten lho. Ya Pakno. Langgam kiriin. Terus mengki jaipongan. Eh digarap telu mudeng ta ora? Ono mbek kopine tadi, kopine tadi gimana? Ya wes. Iya, iya. Ya dilanggam nek mendem lho dewe ana. RHS Production Kantong Channel terus iki ana Chandra Official, Chandra Official BML Lighting Budi Bana, BM Lipstick. Golei sing koyo ngopo mong nyatane kelakon sabrane hangger-angger gendro pungkasane malah bangun tresno tutup pondo tutur po mengatine dadi tataline kuyap rukun setio pepindane mimilan mintuno wis sama lumprae yen wong urip
sopo lan kodene gede supran dene orang nanti datang dati kebangetan itu ya pengendang dongkrek. Gini. Lah iya. Tiga negeri. Wong main, maine kok Rembang. Rembang. Terus daleme Pucak Wangi. Pucak Wangi. Lho kecelakaan ana kidur Gombongan iki lho. Bluro berarti. Melu bluro kan iku tiga negeri. Piye jajal. Lah iku wong-wong maine kok Rembang, mulihe ning Pucak Wangi, tibane kok nang Bluro. Yo, terus digowo ning rumah sakit Tambak Rama. Gabus, aku udah ngerasa no dulurku lara siji. Tapi Jok Mbah Saru ngendang saya sugih. Tegese iku kapale burung biru. Aku didono ng kapalku telu ndur. Guys, pokoke sehat selalu terus. Jalan turan alhamdulillah. Alhamdulillah ketoprak. Wis bocoran kanggo Oktober. Jangan selikur. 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 Ijek kalah karo ketoprak sing mening kene. Maine adoh. Selikur. Lah iya bos maine adoh-adoh. Maine iku bar tanggal 3 terus tanggal 18. Tanggal 18. Wes, wes. Wes pokoke sehat selalu. Sehat ya, Mbak. Wes pokoke. Sehat nembok koyot di lumpuk-lumpuk no. Besok anu panjak dong lumpuk ning markas ditukono jamu. Jamu apa? Jamu bos setan karo mas musik-musik. Ki tenan ta ora? Menawa. Lu markas iki kowe omahmu kok kowe tenan ta ora? Lah iya aku iki takon lho iki tenan apa ora? Lah iki rencanan piye tenan tau gak? Lah aku sesuk ape mulai ngetan. Batal, batal. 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 Wis langsung sesuk ae. Aku iki jujur ora iso bayangno. Lah wong kok Rembang mulai nang Pucak Wangi kok kecelakaane nang kidul gaganil. Nek tilek iki langsung ditelesepi bis. Dijajal nek ceritane. Oh iya loro iki. Mulane terlandekne yo mlete lho. Umumnya dekeran kan sikil iki dodo didekeri. Gendeng sing sentet wah ora trimo aku. Pundak wae tak sentetno. Dene delok streaming aku di WA, aku gak mbok tili cok ra butuh aku. Iya rek. Aku ra mbok tili ra rokok ra butuh. Sing urung tilik ketok. Sapa be? Miran. Miran itu malah bendino. Bendino ngliwati. Sing tak duding ki mujur ketok ngono. Iki ya gue iki wis tilik kabeh, tilik omahe dhewe-dhewe wong prainan ndek iki. Masa mbok kon tilik toko. Lha iki lali lho anakmu. Oke, aku dadi ati ya, lali. Lali ku piye lagune? Teko ndi? Yo teko kene. Teko jambu. Aku tambahin nang maksudnya jambunan iku todanan. Kok apal? Apal wong aku tau diangkat dadi petinggi. Enggak, wong kula yo anak buahku. Kowe iki lho seneng nek aku dadi petinggi telepon, Pak, ana kamar kosong, ana le. Esok e kala-kala nyebur awak dhewe, Cung. Awak ge Mas yo. Mbah Sumi kanggo wis gemujeng seneng ora karo ana. Terus men ya, Mbah. Selawase urip dagelan sing song guyokno mak aku yo kok jare. Aku kelapa tangkep. Kowe iki lho tukang guyokno aku terus. Ndelok setek. Setek miring. Alah. Mbah Sumi ndelok streamingku terus. Yo ben. Liyane ndak gak ono Mbah kok ndelok nggone mogol kok. Alah, mbah. Ayo, Mas. Nanti. Emang gue motor ta ora? Aja bos, aja gue motor nek nungsep kaya aku.
Tunggale bongkrek. Gak aneh aku akan jalur trek omah krono. Karepku iku aku istirahat yo. Nyendekno motor iku urung jeglek. Apa jenenge? Standarte wis ambruk. Aku ben kono dagang ora gelem. Lah aku turu gletak ngene malah iso dikudungi sak. Karo wong gogek ora leres tenan. Gede-gede alok ya nek api. Ya, mek godhong gedang. Lho. Aku bubu kok ya. Ayo masuk. Wis ora nek aku nek ten. Ayo ndang mulai. Aku saiki nggo sopir. Aman aku wis gak ngarah mek nyungsep. Aku nabrak bruk iku rak wis tak ancam 7 sasi lagi ketabrak. Lah kok Yuda nabrak ban. Lah iku dhekne terus wis kandha dhewe. Aku lho Pak, Pak Ploro mulih kok Jogja. Iku mau kepengin kok nabrak ban. Ketabrak tenan adur kalah tapi kok iya. Kurang jaduk berarti. Tangga aku lho jaduk-jaduk ketibanan sodo katutan wit klopo bong. Ayo lah mas. Ya. Wes pak. Urung wes ya ini dikuapro ibah kumi no. Toprak lakon urung tutup ke yubah. Piye piye. Oh no. Toprak di intim ya no ya ini. Bengi-bengi jago ilah akan bugiru panggak ya rambah sumira no. Wapik lho sejarah. Wapik tenang lakon ini. Lakon wapik. Mas aku menggene jagelan ya. Iya, tapi ya nyatane ya metu dagelan. Lah aku mang njaluk karo dalange kae dagelan ta aku ya ngono. Metune jam piro iki? Jam 00.30. Ora apa-apa engko rampunge jam 3 wong sesuk prais dino. Tapi wis bar turu awak iki. Alah wis sing mulih ning pancuran ben ora sido piye-piye. Tok lo gatek esuk. Nek wis turu ora apa-apa. Nek ngantuk julumu peneng. Kuwi sombo eling-eling terus. Aku wis mah ayam marcuet nunggoni kok lho Kang. Masih. Menang iki. Lha wong ning lha wong ketoprak ning daleme mbae dhewe nek digawe susah lho kok. Ya wis dibayari ya Bos. Ya wis lunas. Kebongane wis lunas lho apa. Ugung. Ugung urung ya ya tutuk nang le. Ayo tutuk nang kata iki kok. Tak apusi ya Mbah Sumi. Lah kemana wis dibayari bro? Wis. Aku saurunge wis tak jaluk. Lho, aku netepi omong am dhewe lho, Bos. Sedia payung sebelum hujan. Dadi saurunge urung men tak jaluk sik. Masa sasi iki urung rampung kok sasi mburi dijaluk neh. Salah mbok kei kowe ku nyumbok iming-iming terus kok. Dur, iku ana dhuwit mbok sirah ora. Yo ning gurine aku iso ngono. Lho, meng lho panjeran. Pandiran pandangan sok November 2 juta mang lah. 1 juta. 2 juta, 1 juta. Iya. Hah, meh korupsi aku ya ketua, jar-jar korupsi. 2 juta November ora iso. Mang ya meh tak singgah nang nggeku. Aku kuwatir sing kono telepon wis tak titipno sendur karo suhar bos nek bos aku. Logo bareng iki mah yo panjret. Ketoprak ngene kok lari sih. Ya, angkrek tenan lho. Tapi ketoprak mlaris ngene iki lah jek kalah karo wong gunem ya, Bos. Masa. Lari sing ngene jadi anu, jek akeh wong gunem. Masa lho. Tenan, wong gunem sak kecamatan iki mbok wong pira? Toprak men apike ngene. Iya. Roke mbah lho suarane apik wong sing ganteng jek nom. Iki akeh wong gunem. Kok saged? Masa. Lho wong gunem. Gunem sapa? Wong gunem wong sak kecamatan kok sik tok ada kalah karo wong gunem. Jangkrik iki gunem kecamatan, Trok. Lah sing ngendi? Ya kalah karo wong gunem. Lah iya, akeh wong gunem. Wong gunem. Kira to akeh wong ngrasani apa piye? Ngrasani lho apa ketoprak ordil. Jebule sak kecamatan gunem to iki. Wahyu Menggolo iki tidak kurang orang yang merasani. Tidak kurang yang mencerta. Ning nyatane, lho, tau prei. Tak dek ngitok karo sesuk. Ya. Iya wong trewes umume. Umumi kantane wong ora tau prei. Arya iki lho ngantek ditangin mboke. Toprak niku main tenan ora leleh.
anggar budak iki tanggaku. Jan iku Pakne Dimas iku mangkat ngetoprak tenan opo. Enggak Mbah, aku mbek bang plecih tak ku yo. Ayo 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 ayo. Lah mainnya kan sepirang sasi tau pak? Alah 6-1. Alah menang saya. Aku ditakoi gak tak terjelas apa. Kalau ngibur awak dewi ngeluh bos. Nyeneng na uang terus. Mulai berbodo ya kayaknya. Iya bodo ketiga. 6 sasi mas nyandal apa? Bro. Aku tanggalan 2025 mas duit bos. Mas tak bunderi mulai. Sawal apet besar wis tak bunderi bek. Wis ora nampa job. Iki paling-paling kok nek wis tanggalan 2025 wis duwe engko tanggal iki dibunder aku njaluk semene, iki njaluk semene. Lho iya iya. Iku piye? Kenyataan lho bos. Tenan. Panjuran apa dile jadwal mbok tokno das. Iku wis tak iring lho. Kenek nggo nyor bang. Iku manajemen Mas Amda. Oh piye, hidup dengan bank itu akan enak. Aku mutur. Dene ketua ketoprak koyok pegadaian ya. Slogane pegadaian ya. Mengatasi masalah. Lah iya. Tanpa masalah. Lah nek ketoprak koyok dhewe penake. Poso-poso gak duwe duit. Bos, golekno panjenengan apa, Bos? Golek dhewe. Aku langsung jujuk bayang ngiri. Sing sugih. Iki wae ndelok. Ndelok. Yan ya yan. Ambek kami tuwa digawani jago. Ayo, dirasak kowe gawani. Alah kowe kita kok terus. Setengah telu lho, setengah tak mbok bakar ngono. Lho, setengah telu ya setengah sak. Apa nih? Jam pira? Lah dagelan etan yang ngene iki lho. Gawanane jam. Mulane bojone pancuran. Anak buahe betem. Ya ki anak betem. Dek nek kowe dek iki ame ora teko lek awake tak kene to. Iki ndak ndagel karo betem no ki mangkul. Kunci ora patek payu. Ayo ci. Ale. Sido nyanyi to ora kowe? Ya sido to. Situ jadi budaya ketoprak todanan. Lho todanan yana ketoprak weh? Oh no, manggir. Kenggo belarak-belarak nih. Iya timbangnya ngelopo-ngelopo. Rino wangi dati ati. Ya ya ya. Wang prasojo. Yuk. Tulos babutane. Tulos babutane. Dasareku mati momong putra halos babutane. Mas Andre Pojo Lapit WM Audio. Oh,
Pindo samudra pasangkan tanpa wangenan tersenap kumring Sri Ramu saya saya neng bulan kang sumunda abyarintawa yakti sirah mukang tati lamu satu buah lagu lamunan sampun pangapuntenipun menawi wonten kekuranganipun monggo nutuke lampahan durung lagi menggak lamunan durung ekstra tak kira lagi durung masih bersama musiknya Indonesia Yusona Gol Semprong Music lagi sahang ranti tekam mustiya Hey.
ngapura ana kekurangan ben lakune diterusno. Oh, ya.